sapa piye? Kowe arep lali karo aku kok? Sapa kowe Dewa Kaana dengkulmu melocot. Gulung dening Kyai Semar. Sang Begawan Dewa Kaana datan saged obah. Nalika semanten oyana ya Baskara titi mangsane wis nekani. Ilang sipating Dewa Kaana nenggih Pandya Bathari Durga. Mati aku. Kamu banyak Semar. Kapok Kakang. Iya, Kakang Semar kowe ngemrapta ning Karangkadempel. Enten apa, Den? Kok sampean rawuh enten Karangkadempel? Kakang Semar, mestine Kakang Semar wis antuk ature anakmu si Bagong nggone mbok duta menyang negara Ngamarta, ya kuwi bakal mboyongi marang para Pandhawa. Nggih. Panjenengan anakku lho Bagong wis crita akeh-akeh. Babakan anggenipun Petruk pasulayan Kalindara Baladewa nglabuhi sampeyan. Wekasan Petruk kendhang kapracundhang kontal kaprapal. Duka tasih urip napa sampun pejah kula piyambak mboten mangertos. Kakang Semar, mestine Kakang Semar ora bakal kekilapan yen to satemene ingkang mboyong pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu nata Ndarawati. Mangke riyen ning blegere sinuwun Kresna. Mula sampeyan ora usah dadak selak, sampeyan ora usah dadak kanthi pawadan Ndara Janaka. Semar niku napa sing dumadi katon wonten ing netra nggih niku sing kula percaya. Monggo Bagong ngendikake utawa atur kali kula nek sing nggawa pustaka Jamus Klimasada sampeyan. Mula sampeyan ajeng selak kaya ngapa niki dadi pedamelan sampeyan balekake pustaka Jamus Klimasada kalih goleki teng pundi dununge anak kula Petruk. Nek Petruk tesih urip, syukur mangayu bagya. Nek Petruk pun pejah, kula njaluk kuandhane mang bekta teng Karangkadempel. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk Ndara Kresna. Miat langening kalanggiwan klar pandan moncar tinon ler kekonang samsara tetan padang kasor lan pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga jagat waisane Bathara Wayakura jagat. Ya, Kakang Semar. Tak selak ana tanpa guna, jer kuwi kewajibane nata Ndarawati. Yen pancen iki kabeh mbok pasrahke marang Kresna, aku ingkang bakal ngupaya menyang didununge pustaka Jamus Jimat Klimasada. Sartane arep ngangin-angin kabar menyang didununge Petruk. Apa wis tekaning pati apa isih urip? Mengko aku bakal paring kabar kelawan Kakang Nayataka. Matur nuwun, Den, matur nuwun. Dene sampeyan tanggung jawab perkara lakon iki. Sampeyan ampun kuwatir kula kanteni anak kula nala galing kalih Bagong manginggal budal saking Karangkadempel ngupaya pustaka Jamus Klimasada. Arjuna kula ten paring adhawu. Ora usah dadak mesgolake mayuk, digoleki kanthi lega-legawaning ati. Muga-muga Jawata paring pituduh menyang diduning pustaka Jamus menyang Jimat Klimasada. Monggo kok ora bu kula dherekaken Kakang Semar aku nyuwun pamit. Nggih, mugi-mugi lebda ing karya nggih Ndara. Blegegek sadule tomel. Kok kaya ora sak mempere nek aku terus utusan nata Ndarawati karo Ndara Janaka ngupaya pustaka Jamus Klimasada. Ndak dikira wong tuwa omong enak-enak lungguhan sira tumpang kendhangan dengkul. Den, ampun kuwatir kula ngawat-awati tindak sampeyan saking katebian Ndara Kresna, Ndara Janaka.
Tisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Parayang Pate wonten dawuh sinuwun wiwit budhal saka negara ing awu-awu langit Ratu Gustimu aku Prabu Dewaningrat ing pangajap sumusul kawan bapa Penemban Dewa Kahana ing nalika semana ninggal praja ing awu-awu langit sago bakal nglulusake panjangkaku nggonku dadi ratu ning negara Ngamarta. Nanging kanthi tekan dina iki lha kok dadi ora ana kabar kawusanane. Tumuli sira tak kandhi nyabrang segara prapteng tanah Jawa. Lah banjur bakal menyang ndigone awake dhewe ngupaya menyang dununging bapa Penemban Dewa Kahana ingkang sago gawe ringking para Pandhawa. Sinuwun saenipun sampun ngantos kesesa. Ingkang Rama Begawan Dewa Kahana menika pandhita ingkang limpat, pandhita ingkang wasis waskita ngesti. Mbok menawi kanguningani bilih kula lan paduka Gusti kula ingkang sinuwun mapan wonten gising samudra menika sinuwun. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping madu angiseping madu sarining tawang bapa Penemban Dewa Kahana mboten saged dipun raosi dene nembe kemawon kula raosi kaliyan Patih Dewa Yaksa paduka sampun wartedhak merpeki papan panggenanipun ingkang putra pun Dewaningrat anak Prabu eneng apa lah kok nganti kraya-raya nyabrang segara apa iki sira anak Prabu ngupaya pun bapa inggih Penemban krana sareng kula ampah-ampah parandene sak mangke mboten saged anduwa dhateng pepinginaning raos ing nan bangkit pinambeng anggen kula kepengin dados narendra wonten negari Ngamarta sak mangke kula badhe nyuwun priksa Penemban panjenengan sampun sagah ngupaya keringkianipun para Pandhawa samangke kula nyuwun priksa lajeng keringkianipun Pandhawa menika mapan wonten pundi mara gage midhangetna ya nggih iki pusaka wujud layang druwang putih mulus putih iki ingkang winastan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada nggonku ngimpi-impi kepengin rebut pustaka iki nganti wis sawetara suwe mapan ana ing praja Ngamarta tumuli aku entuk srana Membanata Ndarawati ingkang tuhu kuwi dadi pengayomaning para Pandhawa. Wekasan Pandhawa ora padha cubriya kelawan aku. Pustaka Jamus Klima Sada diparingake marang aku lan saiki wis ndak asta ning astaning Begawan Dewa Kahana kula Dewaningrat wonten dawuh. Ngerti ya nggih. Pustaka Jamus Klima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klima Sada kuwi upama kowe bakal mateni Pandhawa 5 angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring Pandhawa ora bakal bisa nglawat Dewaningrat. Waduh ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan nyatranganing kalang kiwana gelar pandan moncartina lerga konang Sulem sorotetan padang kasoran pajaring Purnameng gegono dasare mongso katiga Katon sumringah pasuryaning anak Prabu Krana sampun gumana musik wonten paningalipun ingkang putra pun Dewaningrat anggen kula badhe kelampahan lenggah dampar Prabu negari Ngamarta sirmu piye nggih mboten wonten ingkang kula ajab kejawi amung saged mbondo Pandhawa gangsal lah banjur keparemu dinten menika badhe kula ampyak negari Ngamarta. Sira ora nggawa wadyabala sak wutuhe. Najan kula mboten wadyabala sak ketahipun nanging Bapa Penemban sampun saged mbeta pusakanipun para Pandhawa. Pandhawa tentu sirna sae tanganipun ingkang putra pun Dewaningrat Penemban.
Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Kok sapa iki? Ana satriya baguse uleng-ulengan kaya ngene. Mongko saka pangasaku aku ning negaraku ki wis bagus-bagusing para ratu, para narendra. Lah kok tekan kene malah ana satriya baguse ora jamak sapa? Raden Janaka. Kowe sapa Narendra Muda? Narendra ngawu langit Prabu Dewaningrat. Prabu Dewaningrat ya. Nlonjong botol kang dadi tindakmu ana ing laladan negara Ngamarta. Sediamu apa? Mung kepengin ketemu karo para Pandhawa. Raden, Pandhawa wis ora bakal suwe lono urip ning alam padang. Pandhawa bakal tekaning pati sabab penemban dewa kauna wong tuaku bapa guruku wis kelakon ndusna pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Mula Pandhawa bakal tak tingkesi mbaka siji. Tak pateni aku lenggah dampar ke Prabu Negara Ngamarta, Raden. Harus maning jajalan wong kang kaya kowe Dewaningrat. Ayo ndi kang aran Dewa Kahana ora mbalekke pustaka Jamus Limasada tak tugel janggane. Lho. Lah kok dadi kowe sajake murina karo Dewaningrat? Lek nomor 4mu gatena gobokmu. Satring Madukara Raden Janaka aku panahing pangenenging Pandhawa Dewaningrat. Walah dalah. Sing idane muni macan apa abamu? Malah babar pisan. Tak ibarate aku ngethok wit sing gedhe, ora tak jujuk deleke, ning tak piprili pang-pange. Kowe dhisik tak bondo mung kari dulur-dulurmu. Mara jajalan legane atiku. Lebur kasaputing angin. Lah kok dadi anakku Dewaningrat bondo yuda karo sapa? Penemban. Kula sampun pinanggih panengahing Pandhawa Raden Janaka. Menapa ing Madukara ndikaken sedaya kula wau boten wonten nyatanipun. Lho. Lah kok dadi ngono? Nyatanipun Janaka koncaten pustaka Jamus Limasada tasih gedhedaya. Sekti kalintang jayaning perang. Nembe sekedhap kemawon kula sampun dipun ajar denipun Janaka minggira kamanane pusaka. Raden Janaka iki sapa? Begawan Dewa Kauna kowe sing nyidra pustaka Jamus Limasada dasar kepara nyata. Ora mbok balekke tak cangking siramu damu dadi kandha kowe. Ayo amuk.
dawuh. Tiba saka Dirgantara, Koko Prabu piye? Kula sampun manggihaken ingkang Indra Pustaka Jamus Lima Sada. Lho, wis sampun sapa? Pandhita saking awu-awu langit peparat Begawan Dewa Kauna. Miwah atmajanipun Prabu Dewaningrat. Lah kok siap ora mbudidaya ngrebut? Kula dipun getak kontal kendang kamracundang. Dawah wonten ngajianipun paduka Kanjeng Koko Prabu menika Koko Prabu lah dalah ora pati nduga mono. Janaka wonten dawuh. Arjuna wonten dawuh. Golek jago monggo kula dherekaken nuwun. Bang wangaruna kadinetrane nganggo rapuh kene dungane engkung lir kanikara saketer babatoke ngayam wono kocap kacarita nalika semanten mangsuli kandha ing ajeng carita ingkang sekawit nenggih Kira Petruk ingkang kenging Kyai Nenggala Kendhang Kapracundang Kuntal Kaprabal kacarita ing sakmangke dawuhing Kira Petruk wonten satengahing wana nek dipikir-pikir ya ora ketemu ngakal. Nek kena Nenggala wis jam 3:30 mau kok tiba 3:30. Saking suwene wah ya ngliwati pirang-pirang pulo. Nek wis ora apa-apa nang jeneng ya wah ya iki piye kok. Oh dadi ning alas kok ana wong dodol soto ya. Oh ambune kok breng-brengan tekan kene. Nah enak. Bilani bapak nganti malah ketuyung-tuyung uripku tekan tengah ngalas kene. Wah, Janmir. Gong kowe sida omong bojoku nek aku ora mulih 3 dina kon nyameti tekan 1000. Ah sing dislameti sing meger-meger e, Wer. Sing dislameti sapa, Gong? Kowe matur karo bapak nek aku ijek urip. Ning kowe ya ora ngerti nek aku ijek urip ya, Wer. Aku janji kaya ngene kanan kowe ki arep kepiye lor kidul wetan kulon ya ora weruh kiblat. Gek rungkute ra jamak-jamak kaya nek ning alas aku iso urip. Bapak entuk apa tak beleh tak pangan. Ning ora ngerti kiblat. Nek mungsuh kewan galak wae iso mlayu iso endo. Nek mungsuh demit terus dicucuk mbun-mbun aku. Wah, wis urip kok kaya ngene iki. Kowe nek ora nulungi aku bangeten, Pak. Kowe bangeten. Oh. Andel ora. Basa lembut kira iso dirasani kok. Lagi tak rasani cucuk mbun-mbun aku. Krembya. Ora pangling mesti gendruwo iki. Petro, lah ngandel lah. Setan ngerti jenenge wong. Kowe sapa? Wah, lah dalah. Wah iya. Petro, kowe ora tepung karo aku. Kok sajake tambuh karo awakku kowe. Lah wong tuntut ngerti kok sampean sinten, sampean tunggu wit pundi? Sing tunggu kretek pundi kula tak takon. Aku dudu demit, aku dudu bangsaning jin. Lah bangsane napa? Saiki aku bangsaning dewa, yen biyen pancen bangsaning jin. Bangsaning jin? Iya. Kowe tau urip karo aku pirang-pirang atus abad kepungkur Petruk nalika kowe durung dipek karo Semar.
Kowe durung digawa karo Semar, kowe mbiyen urip karo aku, kowe kuwi mbiyen rupane bagus. Ning mergo kowe ngecu begal ngampak maling sing mbok begal Semar, kowe dituduti awakmu nganti wujud kaya ngono. Petro, aku Jim Solantara, Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Wah, bapak to sampean? Iya. Ya wis pirang-pirang abad ora ketemu ya mula ora nenek kula lali. Iya, Petro. Nggih, wilujeng, Pak. Iya. Saniki ngastor teng pundi? Aku saiki dadi dewa, Petro. Wah, malah sampean mulya dadi dewa. Kula mang dawuh melu Semar seprene malah kere terus ngenten iki ra mundak-mundak. Iya, Petro, ning pancen kodratmu pancen ngono. Nggih. Kok mrepeki kula? Kowe susah. Lah nggih kaya dipisah karo kulawarga. Ya aja susah. Kanthi cara mengkene kowe ingkang bakal bisa menehi pepadhang tumraping bendaramu Pandhawa. Lan kelakon penjangane Semar ya saka kowe. Napa nggih? Iya. Carane jero ngalas kaya ana sendhang jenenge Sendhang Malih Warna. Nyemplunga sendhang aja wujud Petruk, mengko kowe dadi sarana padhang kahanan negara ing awan. Ngetake dawuh. Kok malah malik wong tuwa. Wis tuwa wae. Nek enom malah do kepensut malah pokokan masalah. Ya wis tuwa wae ngono nggih. Nganggo jeneng sapa? Demang Wangun nggih, Pak. Wangun. Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa nggih. Aja lunga-lunga nang kene wae. Delongkas pepundhenmu do tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungana. Kuwi dadi pancatan wonu bali karo bapakmu Semar. Lan iso gawe padhang pepundhenmu Pandhawa. Sinayeng manggelung mintonaken dewi ramanira kang kumikiran ing asta ing Koko Prabu piye Kok Kendel Arjuna kula wonten dawuh iki lho ana wujuding pawongan wis keladuk yuswa mongko tak sawang kok sumunar cahyane kekuwunging nganti belah ana ing antariksa. Iki ora wong baen-baen. Baen-baen apa niku wong-wong alasan kok. Mboten sak digaken niku wong-wong alasan. Kusik nala garing tak takonane nggih. Kowe sapa? Menawi panjenengan dangu kalian kula, nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa? Nggih. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Lho. Wis ngerti karo aku, sampun pangestunipun kula menika. Kok sampeyan adyan sekor bal-balan ki mawon kula saged mbedhek. Rada apik iki, Gong, nek wilayah ndelok bal-balan sekore mbedhek iki wae, Gong. Heeh. Wonten wigatos menapa panjenengan merepeki dhateng kula? Cakrawangsa wonten timbalan. Aku kuwi bingung sababipun merga aku kuwi duwe mungsuh ampuhe kegila-gila jenenge Dewa Kauna sing nyolong pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada. Nek aku njaluk tulung karo kowe sagu ora? Lah nek panjenengan ngersakaken kula tulungi kula ya sagu. Sagu tenan, sagah. Nek kowe sagu pustaka Jamus Lima Sada rebutan. Yen perlu Dewa Kauna patenana. Sampun pikantuk idi palilah paduka Gusti kula. Wis tak keparengake. Nyuwun pamit kula aturi mriksani tandang kula sinuwun. Dewa Kahana
pinter njara langit ora menang karo aku, lembut ngungkuli banyu ora luwih lembut tinimbang aku. Kowe nyidra pustaka Jamus Klimasada sarana culika, aku ngrebut ya salana culika. Anak Prabu kok lenggah neng kene, Premban. Kula menika ngantos bingung, Rama. Pendak-pendak kula majeng mangsa Pandhawa kawon kula mundur nyuwun pambiyantipun Bapak Premban. Majeng malih kawon malih mundur malih nyuwun biyantu. Kula menika ngantos namung wirawiri kaya ratu bodho lunga-lunga. Kula nuwun sewu, nek pusaka kula betane pareng mboten nyah tampanana gawanen gawanen. Kowe muni pendhita pinter kalah pinter karo aku iki srayaning Pandhawa pusaka rebuten ayo pusaka rebuten legane ati kowe muku ngarepe dhewe Narapa Kresna kandul sanyakra ning mring Sang Resi Jahnawi Suta. Sampun sinuwun. Lho, kok wis piye? Pusaka tak tampa, pendhitane dipateni sisan. Nulung iki aja ketanggungan. Aja mung separo-separo. Nulungi ya sakabehe patenana sisan. Nyuwun pamit tambah pangestu. Wong elek wis elek rupamu elek pakartimu isih lekoh gedhoamu kowe pendhita wani tumindak cidra mboyong pustaka Jamus Klimasada kowe ayo balekne kowe sing kudu sumingkir ora kok balek tak ajar kowe sing tak ajar sapa iki gawe kaget mak telepek kaya telek iki sapa ana wong kok suarane atos ora jamak-jamak gek bentuke kaya bajai bajuri dengkulmu mlocot ora syukur tole kowe isih urip tole sapa kowe aja ngaku aku ora rumangsa tepung karo kowe nek wong liya ora ngerti nek bapakmu ngerti syukur Petro kowe ijek urip cah bagus. Ya titis men. Ora titis piye? Piye Petro pustaka Jamus Klimasada? Pun matur sinuwun Ndrawati pun kundur, Pak. Syukur. Ning sinuwun Ndrawati tenan to, estu nek niku. Lah terus ming sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Namine Dewa Kahana karo Dewaningrat. Sapa? Dewa Kahana. Wah, aku mungsuhe, Pak. Wah, kaya kitiran. Iki sapa? Sapa piye? Kowe arep lali karo aku kok.
sapa kowe Dewa Kaana dengkulmu melocot. Gulung dening Kyai Semar. Sang Begawan Dewa Kaana datan saged obah. Nalika semanten oyana ya Baskara titi mangsane wis nekani. Ilang sipating Dewa Kaana nenggih Pandya Betari Durga. Mati aku. Tambah banyak seneng. Kapok Kakang. Nek ora tak enek iki tuman wae. Anggepe kaya isih. Ayo. Apa ora? Beto padane Semarang ya tapi digulo sampean aja lho. Niki sandangan kula ucul kabeh ben. Ucul yo men. Pancen sing tak ajab kuwi. Ayo. Niki nek dunggake jare kula Mratra. Yo men, Mratra yo. Meneng wae kuwi anggere meneng ra sama. Tambah ngawur banget iki yo nekat tenan lho. Ngandel ora. Wis yaene kaya isih kaya ngono. Mati aku, Pak. Bapak. Ngopo? Ora. Curiga karo aku ora. Kowe iki sok ngawur. Aku leno terus sok dekem ngono-ngono iki. Wegah. Wis Pak, mesake Betari. Ora. Curiga karo aku ora. Kowe iki sok ngawur. Aku leno terus sok dekem ngono-ngono iki. Wegah. Wis Pak, mesake Betari Durga. Ya ben. Tugel gawite Pak. Men gawe-gaweku dhewe arep apa? Tobat. Kakang Semar kula sampun tobat Kakang. Kamu mau kabar? Tobat. Ayo bali. Inggih. Wadya balamu jak bali. Inggih ngesnaken dawuh. Baju barat tumindak elek ning desa Ngargosari kene mungsuhe Semar. Ngesnaken dawuh. Ayo mulih. Inggih. Aduh. Kowe nekat Pak. Tak do beli lengen. Bus. Kanjeng Ibu sampun wujud kados ngaten. Dewa Srani liya dina ya ngger cah bagus mbangane diamuk karo Kakang Semar kowe malah kewirangan balise Dewa Srani. Sopo Jaramaya, wah, arep ngopo njaluk daging stampel getih setetes yo tampanono.
kuwasa madangi jagat tuk mungu-mungu paning sapucaking wukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung wiwit purwa madya usana pun paripurna sedaya manggih wilujeng boten manggihan setunggal menapa monggo sami ngucap syukur resanipun Gusti muga-mugi menapa inggih dipun jangka dening pepundhen mriki saged kasembadan kula sak rombongan tak nglajengaken lampahipun nguri-uri kabudaya mugi-mugi pinaring mana waras lancar niring sambikala ya Semar purnaning gati sura sudra jan kang retsa brasta kaping 8 Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih Ndara